ate krama iki dandan ya wis kudu ngene iki. Lah ya. Papa, tanganmu kuwi mambu apa kuwi kok iso demek-demek hani Wis tak minyaki sekilo iki mau tak elupno ngene. Masa minyak klentik. Klentik. Terus diapakne? Diapake dipanggang. Ya udah Papa. Bajing loncat to, Pak. Bajing loncat. Oh, kowe sesuk nenek Mbak Sasa dandane kaya Hani. Wah, rasa. Wah. Ngerti sanggulan kaya. Wes, sing penting ora katokan cekak ngono seneng kok ya. Wis manajer wis tak wanti-wanti. Nganggo kebaya lho Mas, nganggo kebaya nek viral nek katokan cekak. Lah nggih. Nek koyo Mas Rudi Gondrong gareng-gareng. Oh iya, alah. Bajing loncat Mbak Ani. Pelak napa slendro? Slendro ya? Kulinane pelak napa slendro? Manut. Iki. Sak-sae. Sak-sae. Sing nembang mbak-mbake kula joget mawon apa pripun? Kowe joget karo nembang gak iso? Nggih saged. Oh, saged. Pelak berarti. Pelak ya, pelak Pak Fit. Pak Igit. Bisa lenggah, Nggih, siap matur nuwun Pak Nek Igit. payangan niku penak kok ngono santai mawon. Enje Pak Igit matur nuwun jan ganteng era masalah. Alah ngalem barang nanti duit aja. Ngene. Kenonggo hiburan ngene iki sesuk ujian iki rumah sawah kaya seneng ati iki. Iya. Muga-muga bulet. Lambemu Ujiane sing bulet iki lho Pak Igit. kok ra ndongake aku lancar. Maksudnya lancar tur gak bulet ngoten lho maksude. Bajing loncat yuk. Molu jero luji. Ah nek iki narki mesti apal nek iki. Ayo buka ki. Lah pelengah. Apal ya iki. Sembahan pun Pak Kasmani, rawuh ora lali Pak Waris Giono nyimak saka Surabaya kono. Bajing loncate Mbak Hani Kusuma. Yo. Wis kok malah bacot Jo didongkrak Jo. Oh. Wis sayang berdoanya selesai. Kok apik ya kok kene gambare. Isin aku nek baca dikono iki isin. Ora ono aku sayang kamu harus kuat ya. Ya. Bajing loncat, aduh, iya, api lepas, terusan teti, andalan. Bajing loncat.
Plus kagem Mbak Hani Kusuma luar biasa. Matur nuwun Mbak Ani, makasih Mbak Sasa.